Sego goreng wadang. Iki buka gledheg ana sego turahan wingi sak piring seh lumayan akeh. Tak uleke bumbune brambang bawang lombok. Pake bar adus malah gegeni ning ngarep pawon. Iki wis ameh arep buka jam 5:30. Seasoning uyah karo moto. Tak wenehi suwiran ayam sithik. Sing mrengkel-mrengkel atos tak tutu nganggo mundu. Buka dina iki nganggo sego goreng. Sanget-sanget sithik ra ngaruh. Pas adzan magrib wayahe buka sego gorenge mateng.